Oma 2 lantai 360 juta, real apa fake? Jawabannya rek yo, real. Oma iki 360 juta alias 360 di ukuran 5 kali 10 real nyata, tidak karo Surabaya, lokasi ini strategis, bebas banjir, legalitas aman, tonggoan karo Citraland Northwest rek yo. Akeh sing komen, kur 360 iku DP-ne, ojo percaya rek. Kur penipuan, kur iku jasa bangun tok. Nek enggak percaya, sampean survei ngono lho rek yo. Aku lho gak tau mbujuki wong. Semua sing tak dol iku real nyata. Jadi omah iki ready unit regane 360 di ukuran 5 kali 10, sak tanahe, sak omahe, sak surate kabeh free rek yo teko aku. Bahkan yo rene cak, tak sepilno. Pager iki ya wis free, tak kei teko aku lho. Kurang apik apa aku nang awakmu? Nek masalah tonggo sepilno iku cak yo. Tonggo nang kene wis akeh, gak ijenan omahe. Free apa maneh kur? Rene, karpot. Sik ono. Oma 360 kamare wis 3 lho. Don karpote lumayan gede. Ono pintu alternatif nak kene, yo teko karpot. Pintu utama kur nak kene. Nduk kene kena gawe parkiran sepeda. Pintu utama nduk kene. Rene cak, lho, pintune free teko aku. Ruang tamu lumayan gede, kena kayak yasinan. Lanjut rene cak. No. Oh, masa gede ning ngene diwara DP ku ya opo? Kamare. Kamar pertama iki ndok nisor, ono situ, sing loro ndok ndukur. Ono jendelane, kena gawe celikur. Ya panggah kene, kon njaluk gaya apa celik nang kono. Lah, dapure. Ya wis senengane bunda-bunda, gede dapure wis tak keramik. Lanjut nang mburi cak. Nang mburi ono nggone jemuran, ono nggone apa tempat wudu ya kene, ono pembuangan air ndukur ya fiber yo. Nduk kene yo kene gawe ndek-ndek sembarang lah, ndek apa ono colokane. Kamar mandi bawah cak, gede, kene giat suang 36. Klosete sik durung. Wis tak keramik ati rembes-rembes lho. Lanjut mendukur cak. Nah, iki pintu arana iku, sepilo. Arana karpot. Loh, lanjut mendukur cak. Loh, iki ya wis free. Tanggae apa jenenge iki? Pesine iki rek yo. Pengaman iki free teko aku. Loh, nduk kene sik ono tempat rek yo. Kena gaya apa sembarang lho. Kamu gak kepengin umbah-umbah nisor, umbah-umbah dukur. Kamar mandi atas. Loh, ono rek yo. Wis kena gaya wong 36 sisan. Lanjut kamar kedua. Kamar kedua ya gede loh, kena cilik gaya ubur-ubur. Nah, terus nduk kene iki ono iki rek yo, pengamane. Lah nduk kene iki ono kamar ketiga kena gaya apa kur? Gaya kupu-kupu. Ono jendelane gede tambahan. Arah anak balkon. Nduk kene ono ruang tengah sing kena digawe apa? Ndelok TV bareng keluarga. Ono jendelane. Ono pintu kupu tarunge. Lho, model pintu sakura yo. Apik rek yo. Langsung metu cak. Nduk kene ono balkon sing kena digawe meratapi nasib, kena digawe tenguk-tenguk tanggane, kena digawe apa ya rek yo. Wis urip sama-sama lah nduk kene iki. Udarai asri, tidak Surabaya, regane murah, legalitasnya jelas. Wis nang digas rek yo. Rene cak tak sepino nduk kene. Lah, apik kan? Rada peteng. Iya apa sing apik cak? Ngene apik. Wis rek yo, ndelok angle sing apik, ojo kaken pola kon. Engko komen sing aneh-aneh. Wis rek yo, omah iki ready unit, regane 360 iso nego yo. Lokasi nak Banyurip Pakal Beji PDAM. Kulone Citraland Northwest, ukurannya 5 kali 10. Nek wong sing gak percaya, sing komen aneh-aneh, sing komen negatif, dikongkon survei rene ae. Survei lokasi 24 jam non-stop. Siapa cepat dia dapat. Wes ngono ae rek yo, nek pengen takok-takok survei lokasi hubungi Kurniawan Properti. Tak tunggu seranmu kabeh urip songo-songo kurang siji sarga. Bye bye.